Assalamualaikum bocah-bocah, Kang Bu Guru tresnani balik meneh dina iki sinau basa Jawa kalian Bu Juwita. Nah, bocah-bocah, kepriye kabarmu dina iki? Alhamdulillah, muga-muga kabeh tansah pinaringan sehat walafiat ya. Amin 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 ya rabbal alamin. Nah, bocah-bocah, sadurunge mulai sinau luwih becik kita maca basmalah bareng-bareng ya, supaya anggon kita sinau dina iki tansah diparingi lancar, ora ana alangan. Yuk maca basmalah bareng-bareng. Bismillahirrohmanirrohim. Nggih. Nah, bocah-bocah, dina iki engko kita bakal sinau basa Jawa babagan krama. Nah, sadurunge bocah-bocah wis padha ngerti durung apa kuwi tegese krama lan apa wae tuladhane. Saderenge mulai sinau, Bu Guru badhe maos tujuan pasinaone. Disimak nggih. Tujuan pasinaone inggih menika setunggal, bisa nyebutake tuladha tembung ngoko, krama lan krama inggil. Ingkang angka kalih bisa nggawe ukara nganggo basa krama alus. Sampun nggih. Banjur ing unggah-ungguh basa kuwi ana jinising tembung. Jenis tembung ing unggah-ungguh basa dipérang dadi telu utawa dibagi dadi telu. Ana tembung ngoko, ana tembung krama lan tembung krama inggil. Banjur tuladhane tembung ngoko apa wae? Tuladhane tembung ngoko yaiku lunga, mangan, mulih, teka, tuku, turu lan liya-liyane. Banjur tuladhane tembung krama apa wae? Tuladhane tembung krama ana kesah, nedha, wangsul, dugi, tumbas, tilem lan liya-liyane. Banjur tuladhane tembung krama inggil ana tindak, dahar, kondur, rawuh, mundhut, sare lan liya-liyane. Nah, coba disimak sing nomor 1. Nomor 1 ana tembung lunga, kesah lan tindak. Sing kalebu tembung ngoko yaiku lunga. Sing kalebu tembung krama yaiku kesah lan sing kalebu tembung krama inggil yaiku tindak. Nah, banjur nomor 2. Mangan iki kalebu tembung ngoko. Nedha kalebu tembung krama. Banjur dahar kalebu tembung krama inggil. Banjur nomor 3. Mulih iki ngoko. Wangsul krama. Banjur kondur kuwi kalebu krama inggil. Nah, lah yen teka kuwi kalebu ngoko. Dene dugi kalebu krama. Lah yen rawuh kalebu krama inggil. Nah, ngoten nggih. Banjur yen tuku kuwi mau ngoko, tumbas krama. Lah yen mundhut krama inggil. Sing pungkasan yaiku turu. Turu kuwi kalebu ngoko, tilem kalebu krama. Lah yen sare krama inggil lan liya-liyane. Ngoten nggih. Tekan kene ana pitakonan? Boten wonten, alhamdulillah. Sampun nggih, banjur sinau babagan krama alus. Nah, krama alus tegese basa Jawa kang isine krama inggil kabeh. Dadi krama alus kuwi kalebu ukara utawa basa kang kasusun utawa terdiri dari tembung utawa kata krama inggil semua, terdiri dari kata-katanya itu krama inggil semua, ngoten. Nah, panganggone utawa penggunaan krama alus yaiku krama alus dienggo wong enom marang wong tuwa.
Sing keloro, wong kang diajeni banget. Nah, sing ketelu, krama alus kuwi dienggo abdi marang bendara. Tuladhane krama alus utawa basa krama alus inggih menika iki ana ukara Bu Harti teka saka Sukabumi. Nah, Bu Harti iki kalebu pelaku nggih utawa tembung aran, kata benda utawa subjek utawa subjek. Teka ing kene iki kalebu tembung kriya utawa kata kerja. Teka ning kene iki mau isih tembung ngoko. Nah, saka iki ya kalebu ngoko, Sukabumi iki jeneng kutha. Nah, ayo njajal diowahi ukara iki mau. Bu Harti teka saka Sukabumi. Bu Harti asmane wong utawa asma tiyang, dadi ora usah diowahi. Teka iki kalebu ngoko. Dadi yen basa krama alus tembung sing ngoko kuwi kudu diowahi menyang tembung krama inggil. Nah, teka iki mau krama inggile yaiku rawuh. Saka iki isih kalebu ngoko. Saka diowahi menyang krama inggil dadi saking. Sukabumi jeneng kutha tetep Sukabumi. Dadi ukara Bu Harti teka saka Sukabumi yen diowahi menyang basa krama alus dadi Bu Harti rawuh saking Sukabumi. Nggih. Tuladha sing keloro yaiku ana ukara Mas Danang tuku klambi abang. Mas Danang jeneng wong, ora usah diowahi. Tuku iki kalebu tembung ngoko. Klambi sik ngoko, abang sik ngoko, klambi abang sik ngoko. Dadi sing kudu diowahi yaiku tuku klambi abang. Nah, tuku kalebu ngoko yen diowahi menyang krama inggil dadi mundhut. Klambi yen diowahi menyang krama inggil dadi ageman. Abang yen diowahi menyang krama inggil yaiku abrit. Dadi ukara Mas Danang tuku klambi abang yen didadekake utawa diowahi menyang basa krama alus dadi Mas Danang mundhut ageman abrit. Nggih. Banjur tuladha nomor 3. Pak Budi nggawa mobil anyar. Pak Budi kalebu jeneng wong, ora usah diowahi. Nggawa iki sik ngoko, mobil anyar sik ngoko. Banjur yen ukara Pak Budi nggawa mobil anyar yen diowahi menyang basa krama alus dadi Pak Budi nggawa krama inggile ngasta. Mobil tetep mobil, anyar yen diowahi menyang krama inggil dadi enggal. Dadi ukara Pak Budi nggawa mobil anyar yen diowahi menyang basa krama alus dadi Pak Budi ngasta mobil enggal. Inggih. Banjur tuladha sing pungkasan utawa tuladha sing terakhir, ana ukara Eyang Kakung arep lunga menyang Bandung. Eyang Kakung arep yen diowahi menyang krama inggil dadi badhe. Banjur tembung lunga iki sik ngoko. Ngoko yen diowahi menyang krama inggil dadi tindak. Menyang yen diowahi menyang krama inggil yaiku menyang yen diowahi menyang krama inggil yaiku dateng. Bandung jeneng kutha ora usah diowahi. Dadi ukara Eyang Kakung arep lunga menyang Bandung yen diowahi basa krama alus dadine Eyang Kakung badhe tindak dateng Bandung. Tekan kene ana pitakonan? Mboten wonten. Alhamdulillah. Yen ora ana pitakonan, Bu Guru kagungan 5 pitakonan. Coba wangsulana 5 pitakonan iki tulisen ana buku tulismu. Nah, alhamdulillah
Bu Guru kinten cekap semanten sinau kita dinten menika dudutan utawa kesimpulan sinau dina iki yaiku panganggone utawa penggunaan basa krama alus yaiku sing sepisan basa krama alus dienggo dening wong enom marang wong sepuh utawa wong tuwa. Lah sing keloro basa krama alus dianggo kanggo wong kang diajeni. Lah sing ketelu basa krama alus dienggo dening abdi marang bendara utawa marang majikan. Ngoten. Nah, bocah-bocah aja lali pitakonan ingkang kala wau diwangsuli ditulis utawa diserat ning buku tulise dhewe-dhewe. Bu Guru kinten cekap semanten. Sadurunge Bu Guru pungkasi, yuk kabeh padha maca hamdalah bareng-bareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, bocah-bocah tetap jaga kesehatan, patuhi protokol kesehatan. Nggih, tetap sehat. Nah, cekap semanten, cukup sekian Bu Guru pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.